Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi surah li sadri wa yasir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Ingkang tansah kula hormati para alim ulama, para kiai, para ibu nyai, tokoh agami, tokoh masyarakat, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Amin. Alhamdulillah. Boten bosen-bosen angin kita tansah muji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kados angin boten atos bosen angin kita nyadong dumateng kenugrahan-kenugrahanipun. Lan inggih namung dumateng para kawula ingkang bersyukurlah Allah Subhanahu wa taala badhe tansah paring tambahipun kenugrahan. Kados ingkang sampun dipun janjiaken dening Allah piyambak wonten ing Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'adzana rabbukum la in syakartum la yazidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Setengah saking kenikmatan alhamdulillah. Alhamdulillah wonten ing wekdal menika kita saged pinanggihan kanthi sehat wal afiat. Zahiran wa batinan ingkang mugi-mugi anggen kita pinanggihan menika badhe ambekta keberkahan kemaslahatan fid din wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Shalawat wassalam mugi tansah lumintu dumateng junjungan kita, kekasih kita, panutan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikan setuhu tansah kita harapakan syafaatipun wiwit saking alam dunia dumugi akhirat samangke. Amin amin ya rabbal alamin. Seringi dalam matur kadah kok kita sarang-sarang niat kalian niatipun Habib Abdullah Al-Haddad engkang niat meniko mencangkup sedoyo apa ingkang kita kersahaken wonten ing ngaos menika. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina ta'allumu wa ta'lim wan naf'a wal intifa wal hafa 'ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al huda wat dalalah 'ala al khair bi ghawshillah wa maradatihi wa qurbihi wa thawabi subhanahu wa ta'ala. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kau kita salam-salam dongakan dumateng sederek-sederek kita ikan sampun sedo sampun bumi ini kita sedoyo ikan berjaga dalam sempatan sunggal-sunggal mugi-mugi dibaringi khusnul khawatimah khusnul khawatimah khusnul khawatimah. Mugi-mugi ikan sahur nakan gerah Allah subhanahu wa ta'ala paling ikan sehat mali. Amin ya rabbal alamin. Ikan gedeh masalah setuju masalah masalah dunia masalah akhirat. Mungkin Allah Subhanahu wa taala paling solusi pun. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi ya wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Kalau kita merasakan apa ingkang hatur ini ketunda di menika maos
cuplikan nopo ikan matos bapak sampai akan mengenai keadaan. Mugi-mugi apa ibu studio menikah bekto alat perang iba, bekto alat perang ibu. Alat perangnya nopo, pulpen, kalim nopo, buku, pulpen kalim buku, meniko senjata nanti yang ingin matos ini. Mulai ini bapak ibu, ini kita siap sedari perang. Ampun ngantos, baju lebat teng medan peperangan orang gak apa apa, namun gak awak, namun gak pakaian si piatu. Ya, dering perang pun kalah, pun kapok, pun diincer, kayak orang gak apa-apa, apa dari di situ? Tak pakai gede, saya dengerin apa? Maksudnya, menawi matos ilmu, yang mau kesupen pulpen yang ini, pulpen, yang mau kesupen pulpen, gue tentu bisa ngapik. Sing-sing gue biar gata, murah, meriah. Manfaatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor sekawan. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Boten namung pulpen, Pak. Kula riyin pas mondok, iki kula riyin nate mondok teng perwatan, mondok teng dene almarhum Kyai Amin di Masjid wonten ing dalem ajar kuatan. Niku cabang kantor. Niki setiap santri dengan santri nopo sanes Pak. Ibu ne santri nopo sanes. Nopo si santri niki santri menikoti yang ingkar mados. Walaupun pun cepah nanaha, mun dados kiai nanaha, mun dados punyai nanaha, menawi ati niki dikosongaken dibuang sedaya napa lan sifat-sifat ingkang gumedhe niki insyaallah anu arep gelenga nyontah kiai tapi nyok urung teling apa-apa lah niku kulo tegus nyok urung teling apa-apa mesti gelem ngaji beda tapi nyong kiai, tapi yang ngaji kiai kon ngaji orang kalu terasa dalam kewis salah setunggal ingkang bapak nate dawih tong dalam kulo ci bismillah sendiri ngedosi paman imam aja sekali-kali niat ngajari maling jamaah ahli ahad. Duh, kepipun niate membersamai dalam kita belajar. Menawi membersamai, kulo sawah panjenengan ngelingatan. Panjenengan sawah sesaget mungkin kulo ngeling. Tapi nek mulan, niki derajat sing dhuwur banget. Lah, niki kulo pun diajari awit sedering kulo latihan ngaos ahadan. Terus, dalam mengkliki ini, udah mulan pak. Duh. Tapi membersamai panjenengan sedaya ngaos wonten ing dinten Ahad enjing menika. Saged dipun pahami nggih? Nggih. Terus bab panjenengan wonten sing kula biasane mboten nate ningali perorangan. Santen kula ngertos oh niku kiai nang desa niki. Kiai ta. Lah niki nek kula ningali wajah-wajah minder kula. Masa kula kan dados boten priyogi mulane kula seringe ningali malah pancer-pancer beko sebagi sinagi menani motor ngaten nggih dados menawi badhe belajar niki sedoyo sing gadah wonten teng pikiran teng ati niki dipun bucal nyong kiye dadi kiai tapi nyong urung teng apa-apa lah niki mungkin gampil terima. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Qala sambung dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam
alaikum iku ngatasé sira kabeh bimujalasatil ulama ibu tapi demen lelungguhan kalian ulama wastimai kalamil hukamai lan demen midhangetaken dawuh ahli hikmah. Fa inna allaha mungkastuni Allah iku yuhil kolba badin kesangatan ati almayita kang mati binuril hikmati kelawan cahaya hikmah kama koyo barang yuhi kang kesangatan sopa Allah al-arba ing bumi almayita kang gersak bima ilmang tori kelawan banyu udan. Bismillahirrahmanirrahim. Keteranganipun panjenengan sedaya samya remen netepi lungguhan kalian tiang-tiang ingkang ahli ilmu agami. Niki dengan ahli ahadan khususe santriya bisa khususe alumni ya bisa khususe niki remen kumpul kambi wong sing ahli ilmu. Lan remen mirengaken dawuh-dawuhipun para ahli hikmah utawi para kekasihipun Gusti Allah. Panjenengan ugi dipun anjuraken kagem seneng midhangetaken pitutur-pituturipun wong sing ahli hikmah utawi tiyang ingkang dipun demeni dening Allah Subhanahu wa taala. Dos menawi cara kulotah bukan sebagai putra bapak menika tiang ingkang ahli hikmah pituturen ini gampil diterima bahasanya sederhana gampil di kados kita yang awam mireng naten iki oh iya ya Gus Rifki nek dawuh iki sederhana singkat tapi maha makan wong sing mireng iki betah iki nggih napa nggih nggih mungkin iki jembar kuburan ibu amin ya rabbal alamin. Lan didoakaken supados dalem saged nulungaken almarhum bapak. Niki angel para rawuh. Kranten wong sing ahli hikmah. Dawuh sepetik tapi memiliki banyak makna. Ini mulane senengo panjenengan sedaya jamaah hadirin dan santri alumni niki dremen kumpul kambi wong sing duwe ilmu seneng midhangetaken dawuhipun tiyang ingkang ahli hikmah. Kranten setuhu Gusti Allah menika badhe anggesangaken manah ingkang pejah kalian pancaranipun ilmu hikmah. Kados dene anggen Gusti Allah anggesangaken bumi ingkang pejah gersang kalian siramanipun toya Jawa. Kados kita kula panjenengan niki wong sing akeh dosane Pak. Wong nembe ngrasani istighfar astagfirullah. Kelalen rasane mak. Kados sinten? Rasulullah. Aku kula lagi. Lah tiang ingkang kados 10 panjenengan ini sangat perlu nyatet dumateng tiang ingkang ahli ilmu sering midhangetaken tiang ingkang ahli hikmah supados napa supados ati penggalih kita sedaya menika walaupun atine atos napa Pak ati ini atos iki atos ini kepripun Pak atau sing ngripun atos kebuat boten maksude nek tumungi cepet angel e nerima nasihat iki
bet angle. Nek dunia sehat itu lagi orang bahaya, nyong bahaya. Niki jenenge tiang sing atos hati. Kadang sepuluh panjenengan, niki sangat perlu, sangat perlu. Kanten menawi kita sambung caket kali tiang ingkang ahli ilmu, caket kalian tiang ingkang pituture meniko ahli hikmah. Niki nopo atine badhe dipun paringi lembut dumateng Allah Subhanahu. Kita terasakan sederek. Dados ati niki dibagi dados tiga. Atine tiyang mukmin ingkang kados kula niki sami. Ingkang nomor kali tiyang mukmin ingkang ahli ngaos. Nggih, dados tiyang mukmin sing biasa. Pertama, tiang mukmin ingkang ahli ngaos nomor kali. Ingkang nomor tiga, inggih menika tiang mukmin sejati. Nopo tiang mukmin sejati? Tiang mukmin sejati menika tiang mukmin ingkang sami soleh lan solih. Kados pun di sederek, ati tiang iman menika empere kados bumi ingkang kita panggeni. Wonten ingkang tertinggal atos lincat ananging saged dipun tanemi. Niki sing biasa tanem-tanem tandur-tandur. Niki biasane ana daerah sing lemahe apos. Lemahe. Tapi ya sing teye banjur. Gambaran tanah ingkang kados menika, gambaran tanah ingkang kados mekaten menika embere kados atinipun umume mukmin lan mukminat kados kula menika. Terus kula nggih sami panjenengan. Inggih sinaos rekaos rimatanipun ananging saged dipun tanami. Inggih. Hebate Bapak inggih. Ngaku piyambake niki wong mukmin biasa. Boten kados kula panjenengan, wah nyong ki sedina jamaahe wis ping 5 pangkat nang ngarep dhewek. Lah niku ngerasa inilah saya. Nggih napa nggih? Niku saya. Tapi nggih boten priyo nggih. Tiang ingkang langkung saya malih menika tiang sing damele ibadah, damele damel kebagusan, tapi kerasa dheweke iki kurang pernah nglakoni apa-apa. Lah iki menika kados gambaran sing pertama. Atine atos tapi esih bisa ditangani. Ingkang nomor kali wonten tanah ingkang panci ketinggal kirang gembur. Nggih, ora atos banget, tapi nggih ora gembur. Sedeng tengah-tengah. Ananging gampil sanget rimatanipun lan kagungan potensi gembur subur ingkang ageng. Sing nomor kali atine tiyang mukmin ingkang remen ngaos. Niki diibaratkan kados tanah tapi ora sing atos banget, tapi juga mboten sing gembur tengah-tengah. Nek ditanemi lah isi mending lah, gampang daripada sing pertama. Gambaran tanah ingkang kados makaten menika empere kados atinipun tiyang mukmin lan mukminat ingkang ahli naos. Allahumma amin ya rabbal kados panjenengan sedaya ahli naos. Ahadon dudilala Rebuan Kemisan dudilala Jumatan Setuan Senenan Selasaan dudilala. Ini anu aduh sekan pika-pika caranya lah bebah. Nek cara kula ta? Tapi panjenengan ini pancen ngomong sing ahli ngaos. Niki ati ini ya ora atos banget, ya ora gembur banget lah, isi mending ditanami cep. Nah, ini lebih gampang daripada sing pertama lalu. Ingkang nomor tiga, wonten ingkang ketinggal gembur subur.
dipuntani wiwitan menopo mawon menika gampil cukul tuwin tumbuh subur lan saged woh sesuai harapan. Sing nomor telu nika kados dene tanah sing gembur jenengan nandur wit sing mandeg angel iki wit duren nggih nggih. Dilalah tanah gembur. Tetanam wit duren. Dilalah boleh berumat ya orang batia, ya. Tapi wong namine tanah gembur. Lah niki ya ujare gole mumpuk yang boten maksimal. Tapi bareng ditingali hasilnya api banget sesuai harap. Niki kados atine sinten inggih gambaran tanah ingkang kados mekaten menika empere kados atinipun tiyang mukmin sejati. Sinten tiyang mukmin sejati inggih menika tiyang mukmin ingkang sami saleh saleh. Allahumma amin ya rabbal alamin. Nah, kiai kok kandung ngaca. Mangke kondur kacane gole sing gede. Yang dia jenis ngantos. Apa sing mandang kondur, apa sing kubur banget. Apa malah sing jen, dendam jen orang kaya saking ngantos ya. Niki monggo gitu sami ngaca piyambak-piyambak. Lah nyataan sing nomor pertama. Wes ora apa-apa lah sing penting. Sing penting apa? Teh yang ditanam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sedherenge dalam tutup ini wonten sekedhik pengumuman ingkang pertama. Di kula tutup lan wallahu a'lam bishawab. Niku wonten sekedhik keterangan Al-Qur'an menika kula sanes ahli Qur'an, kula sanes ahli tafsir, kula boten mantun. Nggih. Mbok kepengin niki sih jeneng ana tulisan maksudnya apa monggo rawuh wonten dalemipun Bapak Kapro, Gus Abro. Niki ahli tafsir. Nek kula penafsiri aduh mengki piye? Kula dereng kok salah. Nggih, Mbok. Kok salah. Ingat pertama pengumumanipun ingin menyebut alhamdulillah kalau ini kula sampun kepanggih kali Pak Eko sinten niku Pak Eko menika ingkang dadel PT Umroh DTT DTT dan jadi siapa mungkin dapat mention dari Instagram sakit kita ngalih DTT lah niku kagem nopo kagem kita istoryo ingkang kepengin ingkang yakin ingkang mantep ingkang terpanggil kagem sarang-sarang berangkat umroh wonten bulan Maulid tahun enjing Allahumma dalam niki membersamai Bapak beberapa kali pengat umroh wonten mawon pelajaran sing kula petik. Jebule wong sing pangkat umroh menika wong ora kudu duwe-duwe. Boten napa? Boten kudu duwe. Contone niki kula boten apa nggih boten ngepreng. Cukup duwe tambah niku sing mesti. Ya niku sih. Niku pada baik kami kok. Kadar contohnya, wanang tiang kerja teng setunggal PT mikirnya OB, naik pangkat bosnya seneng banget teng wong ini duk, walaupun jenengan wis rong tahun, nembe rong tahun ke sana gani jenengan kinerjanya api, pangkat umroh, tahun esok apa kemana? Amin kedua apa lo kemudian? Gede atau tapi mboten mboten sakit pangkat umroh ya ini salah satu contoh saya pas kuru berangkat ini kok panjang dengan ratus Pak Kur atau saya di rambut tapi ini kok pas ibunya pada tindak umroh ibunya pada tindak
niki kan wonten manasik. Dados manasike iya bisa. Kali manasike itu yang lindu niki beda. Menawi beko-beko manasike namun dua kali pertemuan niku pun singkat. Menawi bapak niki mboten. Setiap berahadan manasik cuk seperti wong rata-rata tiyang dados tujuane bapak menika sing pangkat niki ngerasa badir-badir ini sedulur paham ya? Terus manasik badir itu pangkat ya mungkin teng Mekah, teng Madinah niki kados sedulurnya dewek kados nopo? Kados sedulurnya dewek harap takponnya kok enak orang ambil buatan kadosnya kan dari kenal arep takon migran. Nah, ini tujuannya bapak. Atau semoga mbok menawi ingkang sampun niat kepengin mantep, nah, makai saged kita wonten tabungan apa? Tabungan. Insya ingkang nomor kali. Jadi wonten penyumbunan saking ahli ahadan. Ingkang Bapak Sumarso Nadimbi Karang Nangkapa Gereji RT Sekawan RW Wulu menika badhe nikahaken putra jaleripun ingkang badhe dipun aget Sabtu tanggal 19 Oktober. Nyuwun dipun dongakaken, nyuwun dipun dukung. Sarang-sarang dipun dongakaken supados acarane lancar. Ingkang nomor 3 pengumumanipun inggih menika Jamaah Thariqoh Tijaniyah ingkang sampun nate baikan. Ingkang sampun nate mbok menawi wekdal sewa sak badhe ngaos ahadan menika kempal. Tujuannya nopo kumpulkan apa sih kalau ini dalam angsal surat undangan saking Kiai Rizki Khoas menika badhe nikahaken putranipun wonten bulan November. Nah niki kalau ini kali Ustaz Johar kayaknya niki momen tepat silaturahim wonten Cirebon. Mangke tindak berikutnya pas ampun pas barang gawe ini orang mungkin temen. Kita ada beberapa hari sebelum itu untuk apa? Bersama-sama kita sowan, bersama-sama kita nopenan ini ngalap manfaat, ngalap barokah kemakam yang bagipun ini khusus nopo, khusus ingkang sampun bayar Thariqoh Tijaniyah ini sampun kulo tunggu-tunggu kami riin. Alhamdulillah, ini wonten momen tepat mungkin-mungkin sakit kelampahan kali lancar. Amin amin ya robbal. Saking kawula tetap semanten mugi-mugi manfaat berpilih kata kekiranganipun saya sedaya lan pamuden. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت الله الكافي ربنا الكافي وسنا الكافي وجدنا الكافي بكل
kami